Di oleh nganu iki lho pengen roh. Ya kita nek umboleh. Gila. Wingi ora tak go mulih. Lur, saiki bojoku goleki. Tak rasakno. Golek kul. Enak iki. Ora abang to wi. Gas Bu. Lek Saiki enak. Bu setelah ini. ya kul iki lho lur. Kayak samene kayak kesel. Jadi kesel lur. Tapi ya cemplung nek gotan ya. Masa. Wingi ada go mulih enggak ya ning ora ngono. Nek bumu anu. Ora roh kok Ini gak roh kok nek arep anu. Tapi aku ngeluh mangan kuwi. Nek kowe gak temake gak awak. Gak nek mae kayak gak aku tau dikeki dhisik. Tapi mbon iki ngeluh ora. Delok sik. Jumlah sing resik. Yo iya terus digodhog langsung digodhog sik. Ini kan ngelu enggak. Ngeluh diombene obat bingung nek. Obat kok iso bingung. Gak mari turokno. Sepenting kan kene masake saya tiga akeh. Lha kok nek gak ngeluwe to Ndas. Wis golekna sesuk. Golek sesuk. Nek ketagihan arep golekna lur. Ditawani wong aku mau dikuyun Ndas ngono. Ya ngene tuku ning apa gondang larang ya kelewet malah lah. Wis jerone reget nek bar digodhog Ya iya dumban nek. Lah iya dicongkel dumban nek. Ngene ya ben wis. Wis. Iki proses godhog sik lur. Kok sambung neh ya videone. Di posisi dede panci arepe digodhog lur. Wis oke, proses godhog lur ya. Lalu ini baru aja direbus kawan-kawan. Tadi kol tadi. Tinggal apa itu misain apa itu namanya? Dagingnya sama kulitnya. Ini proses apa itu namanya? Nyungkil ya. Proses ngelupas kawan-kawan. Nih lihat videonya. Baunya piye warnane? Abang apa ireng? Anu, ireng. Ireng. Apa, Bu? Ireng lho. Duduk nang kamera. Ini namanya tutut. Kul, namanya kul karo di desa itu. Kawan-kawan, teman-teman. Nah. Sesuk golek nek, guys. Sesuk golek mana? Oke, malah ketagihan jare ini. Roh nek rupane ireng jadi ketagihan lur. Dimasak bumbune bawang brambang lombok wis. Ya ruang ngono sing gede-gede ya. Gayane. Lah iya tak ada gede kok. Ya raro aku. Ini lho guys ya. Sekarang malah nyesal ngambilnya kecil-kecil. Padahal dagingnya banyak itu yang besar-besar. Ya, tak pikir lambene mana Bang. Tapi aku dulu pernah makan itu guys, kepalaku pusing lur. Tapi istriku enggak. Istriku malah doyan.
Sing mbok masak apa ki cabe nih? Ya ora tebang brambang lombok tok wis. Mau dimasak bawang brambang sama lombok. Lur ini. Wis ngono wis enak. Kok dikecapi bareng lak legi, ora seneng legi aku. Dia sak senengmu tuh kok. Karek masak, karek mangan ya. Nah, aku terus terang ketok Gak minat. gak minat aku. Ora minat. Soalnya pernah nyoba sedikit ngelundas tuh. Itu lumayan nih kan mungkin labuh. Arep ndel. Arep. Anakmu arep. Ini doyan apa-apa nek ndas gak ngeluh. Ndas ngono ora. Melu diombeni obat enggak kok bingung nyendi obat ya dia. Ini proses ngelupas lur. Cetak kok gelem ya dikai wong timan. Aku ya sesuk golek ya. Apa golek aku? Nyegolekno bojomu ta ngidam kok. Nyidam kaya meteng ae. Ora meteng kok ae. Nyidam lah. Aku pengen golek maneh. Golek karep bumu sesuk. Kowe diawe wong anu mara. Muga apa Pak le dhuwit. Gede selontongane ya, Be. Iya tuh kok. Makane nek sing gedhi kuwi sodak ana daginge. Tapi nek sing cilik kuwi yo saipet-ipet ngono iki daginge. Tapi mbok sing ngilau dhewe wis lumayan. Kondisi aku tau dikek make lho, Gang. Makane aku. Gak ngono. Iki aku tau make. Iya. Ini make genyo to gak njenji kuwi. Ger. Pokoknya kan gak ngelunin dia. Boleh nek. Kowe dumbase rosik kuwi. Kalau obat-obat iki. Kono kabeh. Masa nih mangane udan. Piye to wong mes terus obat-obat yang anu kan. Nanti pae wis dimas iku. Ya urung maksudnya kan dhisik-dhisike to kok. Mukaku gak ketok guys. Teng sale yo ning pawon iki. Oh iya. Pawon guys, mukae rada peteng ya. Gak apa-apa lur ya. Gila lur, hasilnya lur. Ketok gak lur dah. Gila hasilnya dah. Sesuk eone. Ayo bakal ya sesuk teko lagi. Bisa dimasak sik ku saiki. Ngalu Terus di ngelu apa ora sesuk. Golek akar ndasmu ngelu. Mau masak saiki. Nah, iki dicuci bersih lur. Aku sih repot ngene wae ngelu. Kenapa? Ya piye njaluk tuntunan kae biyen. Kelak partigo. Lah ya padha ae. Gila ku ya. Ya ora lo partigo ketambut-but kok mamu apa gliyeng. Ya wis ngerti wing gliyung-gliyung ya. Oh, wae. Kok ae. Kok alasannya anu. Njaluk tuntunan kae jaman biyen kaya aku sih repot. Jale ya. Anake tinggal, "Bu, udah mari to, Bu." Oh, udah mari to, Bu. Enggak ya? Iki kucing yo meloy. Wis Wis lur iki tinggal masak nanti. Oke.
Ini loh lor tadi yang golnya udah matang. Ya ini. Nggak tahu ini belum dicoba. Main jajalnya. Ya, kue ya. Gak aku mak gak Oh mama. ya, ada tuh ya. Oh, mah aku. Betul. Bukmu ae ben paham bukmu. Betul lah. Ya jal ta. Saiki ae. Nek gak anu gak usah. Gak usah ya. Gak usah mam. Ya. Aduh. Biar rasanya. Enak. Kayak Enak. Rasanya enak lur katanya. Dari pangan, Bu. Pak. Dari pangan lah. Enak. Ada ngelu. Panen lagi mangan ngono. Lagi mangan masak nyalu. Enak. Ngelu semua. Kayak pakai cat rasanya. Iya, itu kok. Pengen ayam. Gak pengen aku. Aku gak kepengin sama sekali. Pokoknya mangan akeh ben kon. Bilang Bu lah. Ye, sayang anaknya. Tadi tadi aja kok. Kan tak mandi wae. Ning njaluk. Enak deh. Ada cita enggak cita ya. Gak anu. Alah, rupanya cepat tadi kameranya itu banget. Ora. Gak mangan aku. Aku mending nek kamera ini karuan tak pangan. Enak kan? Rasanya. Cuma kayak pakai cat rasanya. Wes tan jajal lah saiki lah sing cilik lho ora ngarah ngene sih to. Wis aku. Aku gak kepengin aku. Tak nangga karo awakmu. Lha to. Mah ya. Enak. Ayam kayak sepro ya kecil. Nana apa wedok wah? Gak boleh ngono no. Enak ta? Enak. Tak beketan. Demi kayak beketan. Ya udah guys ya. Ini video hari ini aku cari keong terus tak masak, dimasak istriku. Nah, ini dimakan. Jangan lupa subscribe, like, komen channel aku Sniper Ngantuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.